Ya kek piye to, Bos? Iki piye ceritane? Kowe kok nyusu nang masmu iki lho. Lah iki masmu lho. Kok kok nyusu emang metu banyune. Iki masmu lho iki delon iki. Iki masmu iki. Iki gak metu bunyi susu gak metu. Ya Allah melas men. Sibuke ra enak ilang. Apa dulure ya lanang ya ilang ya Allah ora metu. Piye to iki? Wes. Wes. Wes ora metu kok kesel wengko wes. Wes. Kucingnya bersih-bersih guys, cantik-cantik kan. Tengok ini juga cantik kan. Bersih kan, cantik kan. Tapi yang ngono iki lah masa masih ya dia. Kaya ngene iki. Wes, ora metu banyune.